sak tumpu. Pucuk entong apa? Sak tumpu iki wis. Jam 3 wis. Sambelnya pedes, Pak. Wis disithik ya. Tok-toke gagang kok. Landene ra ketok. Wong mur-mur klopone sak iger ae mur. Kok kurang, Mak? Ya wis gak seneng. Tapi enak. Jangan asem diinget. Pola iki cek sitok Pak ndek kuwi dudoe nang kono. Kuwi isor. Ini nek awane poe ngene Pak. Tapi nek ngene iki kok wegah. Jangan asem otot-otot. Ndek sore ya mie aku. Jangan asem tak sibuk guys. Wis sangat bul kebul. Iki pengen. Tok. Mandohara anu Pak. Dodol jangan Pak, lontong opor. Kamu dodol. Meremo. Mak sawi ki marai yo bakul Pak dadi. Otok-otoke diinget. Ape metu kok aras-arasan sih? Wis sampe semangat. Kompor bae kudune mangane enak. Iki enak. Ora enak ora kol. Enak yo anget. Yes, nek gak anget gak ini. Untuk zaman kali. Ora enak iki. Apa jenenge? Mangan bingung mangan segane di aku eling zaman kayak gitu. Bukan gue di aku tahu Pak kan wedi uyah karo ki nek uyah ki pesing cek cilik ge turu nenggone di yo uyah ning kamar karo nek uyah ki pesing wah seneni aku uyah nang kamar nah pedhi dek cek cilik ngono sambelnya gak terjemuk sambelnya winuk dan ya mau masakan poso enak ini sore nggak ini masakan poso iso enak ya aku ada plung kolak mantap di sini bening-bening ya gak teman. Ibu disik semangat pola disik. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kok doa tidur iki, Pak?
Ya Allah. Doa kok akeh mencah. Wong Islam iki doane akeh. Ngising doa, turu doa. Mangan doa, lunga doa. Apa urung tak tutul iki, Pak. Ya Allah. Wah sombong. Apa golek ning jaba udan ya. Tolakku minuk ya Pak ya. Ya Allah, gedange dhewe. Gedange dhewe ya enak ya. Ora butek tenanan, bening, tapi inuk. Gedange winuk, gedange tuwa. Nah, sing rada kacel malah inuk ya. Udan ya. Ya Allah kolak winuk tenang. Oke sak puntel lalu. Tak mbude ra telokno. Karek nambahi. Nambahi tape, nambahi waloh, nambahi gedang. Gedang kuwi jek cemplung ana wis matang. Oblok-oblok. Ape tuku udan. Panas udan. Udan iki nggih kok. Maksudnya kok konten-konten Jobo. Wayahe. Sahur. Jangan asem enek ya, guys. Terus nih. Aku golek sahur udan. Tok-tok kuwi nuke mbuh Pak. Masakan poso iki iso enak ngono. Jadi gak jangan raten. Kok serat tenang. Jangan takut deh Bang. Soalnya rapatoan. Mak, enggak. Lúc làm màu có gì vậy? Sambal itu belum tak rasanya ya. Untuk sambal. Itu sambal dulu. Sambal itu ya enak. Serius. Sahur.
Beres nggih regane. Apa tuku udan? Kayak apa? Kayak apa kenapa? Beres nih. Nah iya. Ah. Ger. Wis biar. Mane ngono wis ger mbayani kok. Alah, masak mlok ora dijel ora teko telak. Ya Allah, Gusti, alhamdulillah. Ya Allah, Gusti, alhamdulillah, rabbil alamin, ya Allah. Bisa diparingi tutuk ngantek tekan saiki ya Allah. Muga-muga diparingi panjang umur seger waras ya Allah. Didono sengkalane, didadakno rezekine, didono belaine ya Allah. Tutuk ngantek tekan saiki ya Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Muga-muga sesuk diparingi umur panjang iso lakoni poso tutuk ngantek tekan sesuk ya Allah. Di bulan poso iki nek enek klera-klerune omongan ya supposito sing ora perlu dirungokno, supposito tingkah laku sing ora bener ya sepurone ngger keluargaku. Yo kontene yo konten-konten apa ngger konten kadang yo gemeter mbek pakmu. Tapi konten apa ini? Mangan. Kuwi sih nggak bukannya apa ini? Kadang aku gawe kuwi. Apa jenenge? Energen itu kuat. Jangan asem, otok-otok sing enak lah terus. Otok-otok iki enak lho. Imbone cah. Kok isin apa? Apa imbu? Imbok ya. Aku ra isin kok. Wong kota iki ra doyan panganan. Ora ngarah doyan. Paling mangane roti. Oh Jawa iki jejel. Mak otok-otok ngene tok enak, Ger. Gak usah mbek jangan mau.
enak rasanya. Sambel itu wino embo ini. Tak bisa rapat pedes sendiri kan. Bukannya terus. Ya Allah. Ambil mana entok lele nak ambil. Nek mungkin mel tapi tak ngengeng. Boten usah mak, boten usah dhewe ngono. Sakno rapian tapi. Cah loro kuwi beda-beda. Ya Allah Pak, enak ya Pak. Pak mek ya saiki. Kamu mek otak-otak kan? Otak-otak apa? Nang otak-otak. Pupuk kowe. Ya mak gue syarat. Tunggu syarat-syarat tok men. Kon akeh-akeh saiki. Enak ini ya. Suami gue ini. Ambil itu jang, lombok itu kukus, terus diulek lagi digoreng. Beda rasanya ya. Kok digodhog karo digoreng beda neh. Kok lombok mentah digoreng beda neh. Nah, iki sensasi sambal didang terus langit digoreng. Nek mbok kuwi nek kae ngono. Nek mbok kuwi yo lombok didang. Langit lombok digoreng. Mungkin weteng gak pereh mes. Mbok enak malah. Wih, enak banget. Aku ngiling banget. Betul banget. Bala-bala Gusti ora enek kabeh, Ker. Wes, arek kono Gusti Allah nek kaya arisan. Mumpun njaluk diparingi seger waras panjang umur. Yang penting saiki urip saiki bisa bermanfaat kanggo wong. Apa ora? Omong sakit mbek wong apa ora? Nek mek turu ngono ku nggih nek sedina iki aku lha apa ya? Nyakiti atine wong ora ya. Ki mbakmu kuwi kumetu oh ha omah. Gemeternya mbek keluargane ya. Nek dek kae gemeterku sering karo wong ya, tukaran karo wong njoko. Yo wes tapi yo barbar lep. Ambek IP ku ngono ki yo keroyokan dagangan iku dan ndep pipis menggen kok lawangan kono. Ayo. Niki bakul iki hutan ndep pipis nang warung-warunge wong. Ngono ki yo bakul yo renek ya sepi. Gemeter terus dino tak eling-eling perbuatanku apa ya sing menyakiti wong. Ini ki rasane paring umur maslahat. Ini ki paring umur tuwa. Wis matur nuwun berseket ya, guys. Diparingi kesempatan karo sing gawe urip
Ya Allah, muga-muga aku mergene media ini muga-muga barokah ngono. Mbah nek sing ngarani ngene ngarani sing ngene ya Allah. Niatku lillahi taala, bismillahirrahmanirrahim, aku niatku mergene kok YouTubean muga-muga ngantek yaumul apa ngono kae nenggo konone dhuwurane kono Gusti Allah kan. Dadi apa? Bondo-bondo sing iso bermanfaat, bondo sing iso barokah, bondo sing iso diijino karo Gusti Allah. Menangi ya aku. Dungane ngono. Ilmu keduren iki aku ngrungokno kok merinding malah wedi. Ora mangan sedina bingung kok. Mikir sesuk. Mikire Pakku ndek kengen Allah, sedina sesuk sama anu wis kok mikir sing ora-ora. Ngono Pakku. Ya wis aku dadi simpel mikirku ngono. Jadi pangan sangkane konco iki barang apa ngono. Ya sebetulnya jadi sehat untuk pangan. Marai ini kadang iso cerita ra iso nglakoni. Cerita ngono iki nglakoni. Sing abot iki nglakoni. Saiki nek dicukupno sing gawe urip dikeki panjang umur. Lah nek wong tenguk-tenguk nangkro ae. Sing ape ngeki rezeki sapa? Nek ora budidaya, mbuh nenggok sawah, nek sing di sawah, mbuh nguli. Ngono lho. Kabeh iki dicukupno tapi kan yo ikhtiar ya. Nek ora ikhtiar yo lah ngene iki ikhtiar nenggok YouTube sapa ngerti didelok. Duit kena gue mangan. Pamane ora aku yo tetep dodol nggen aku. Tenan aku wis pokoke yo sembuh sak polah-polahku aku yo isane mangan, isane cukup yo polahku yo kuwi yo dodol-dodol opo. Tetep mbuh ngingoni sapi, mbuh ngingoni opo tetep yo. Mbuh sapi siji, mbuh sapi loro. Manak didol kok baru ngono. Baru ki sapi siji ki lho, Ger. Manak didol, meteng neh, manak meteng iki terus manak anake didol. Cukup go mangan esuk senenge nggih. Wong urip. Tapi nek dienggo kebutuhan kok nyekolahno kuliah, koyo nyekolahno zaman-zaman saiki yo mengikuti alur. Ngono. Rezekine memangnya sakmono. Sing penting intine iki awake dhewe iki budidaya gak usah budidaya apa-apa. Budidaya paring rezeki sehat mangan ngene njaluk tanggane dong telo njaluk tanggane apa njaluk tanggane enak mangan enak bro pengkota ra doyan panganan enak-enak roti wong kene ra doyan. Sahur mbek roti wong sahur yo sak tompo. Dek iki malah asem-asem sak tompo nek mangan. Mungkin rumangsa mbuyu dhewe. Aja kakek, Pak. Nah, ini sak lumrahe. Nah. Wis muga-muga diparingi sehat ya. Udan terus. Sayo nang sahur. Sayo nado sahur, aja turu ae. Kok turu. Terus blimbosi. Sing penting seger waras, dono segala cepet rezekine, dono baine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.